Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudlil fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Amma ba'du. Jamaah salat Isya, bapak-bapak, ibu-ibu, mas-mas dan mbak-mbak, adik-adik, rahimani wa rahimakumullah. Sebelumnya kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala, di malam ini kita masih diberikan nikmat kesehatan. Ya, seumpamane tesih enten sing tesih dereng sekeca badanipun rada ngreges nggih, mugi-mugi enggal Allah paringi kesembuhan. Terlebih lagi nikmat berupa napa, keimanan. Itu nikmat yang mahal dan harus selalu dijaga. Salawat serta salam kita haturkan kepada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sebelum dimulai dari kajian apa pengaosan kitab Riyadhus Shalihin karya Imam Nawawi niki kula badhe nyampeaken wonten 4 perkawis nggih, ingkang insyaallah saged dadosaken tiyang punika istiqomah di atas ketaatan, di atas jalan ihdinas siratal mustaqim, ya, siratal mustaqim, ya. Ingkang sepindah napa ingkang nomor 1 yakni berdoa. Jadi berdoa itu merupakan apa? Senjata pamungkasnya kaum muslimin. Maka tidak heran Allah Subhanahu wa taala menempatkan rukun salat, artinya rukun punika nek njenengan mboten maos mboten sah salate. Yakni napa? Rukun membaca Al-Fatihah dalam salat ini setiap rakaat, baik makmum ataupun imam. Baik salat jahriyah napa sirriyah, dikeraskan apa mboten dikeraskan niku wajib membaca Al-Fatihah. Semampunya, sebisa mungkin. Dan dalam ayat, dari ayat-ayat surah Al-Fatihah ada satu ayat yang berbunyi ihdinas siratal mustaqim. Duh Gusti Allah, kula nuwun jalan petunjuk, jalan ingkang lurus. Jalan ingkang lurus menuju jalan Allah. Nggih punika jalan ingkang Allah ridhoi. Nggih. Kalau itu tidak mengandung yang penting, tidak mungkin sampai diulang 17 kali, 17 rakaat salat wajib niku. Dan juga diriwayatkan dari istri-istri Rasulullah SAW bilih doa ingkang paling sering diwaos Nabi punika salah setunggal doa napa? Meminta istiqomah. Ya muqallibal qulub sabbit qalbi ala dinik. Ya. Wahai zat, yakni Allah yang membolak-balikkan hati manusia, tetapkan hati kami di atas agamamu. Supados saged napa? Supados saged netepi ayat wala tamutunna illa wa antum muslimun. Dan jangan sekali-kali kalian mati kecuali dalam keadaan muslim. Mila tiyang punika mboten pikantuk sombong, mboten pikantuk rumangsa mlebu surga. Tapi ndonga mesti niku, nggih, kedah. Disebutkan dalam hadis punika napa? Enten tiyang punika amalannya amalan surga. Sampai Menjelang ia mati niku jarak dia dengan surga niku namung sakilan. Dhira' niku nggih sak menten nggih. Nek niki namanya sibron, dhira'. Sak menten jarake. Ya setengah meter lah umpamane. Niku amal-amalannya karena amalan baik sampai dia antara dia dengan surga niku cuma segini. Tapi takdir Allah yang Allah tetapkan ternyata dia termasuk ahli neraka, naudzubillah. Maka menjelang kematiannya dia melakukan amalan-amalan ahli neraka. Napa niku amalan hati, napa niku amalan lisan, napa niku amalan anggota badan, dan dia melakukannya. Maka dia melakukan amalan ahli neraka, maka dicemplungkanlah dia ke dalam neraka. Naudzubillah. Tapi sebaliknya wonten tiyang punika napa? Sakwene urip niku amalane maksiat terus. Dan jarak dia dengan neraka sebelum mati itu cuma satu gini, satu dhira' tadi. Tapi karena takdir Allah, Allah sudah tetapkan bahwasanya dia niku napa? Ahli surga. Maka menjelang kematiannya dia melakukan satu amalan, tapi amalan yang Allah cintai. Maka dimasukkanlah dia ke dalam surga. Para ulama hadis punika cerdas-cerdas. Kalau ada pertanyaan, jadi Allah niki mboten adil no. Lah tek saged lah nggih, lah niki amalane kacilik lho, soleh terus, tapi menjelang kematiannya kok ternyata takdirnya berbeda. Ini kan Allah nggak adil. Maka jawaban para ulama menjawab ngeten. Dia amalannya baik, banyak, tapi diiringi riak, pamer. Dados niku hati-hati. Nggih. Jadi orang niku kalau ngamal selalu pengen dipuji. Bisa saja ya Allah mudahkan urusannya. Tapi hati-hati nanti di menjelang mati disulitkan untuk melakukan atau mendapatkan husnul khotimah. Karena apa? Tidak jujur dari awalnya. Jadi ampun diremehne masalah menjaga niat niku nggih. Ampun diremehne. Nek saged niku nek dari tiyang sae niku nggih delik-delik wonten mawon. Kecuali kalau ibadah yang memang harus ditampakkan. Nggih. Tapi asalnya amalan ibadah terutama sedekah niku awal asalnya ialah disembunyikan. Atau secara umum yang lain, kecuali ibadah-ibadah yang memang suruh untuk ditampakkan seperti napa? Salat jamaah niku ditampakkan. Salat Id nggih niku ditampakkan karena untuk menampakkan syiar. Azan niku ada beberapa tempat. Jadi doa meminta hidayah penting, nggih. Mboten jaminan jenengan niku lahir Islam mengke naudzubillah meninggale non Islam. Ya, makanya berdoa. Nomor dua, sesuatu yang bisa menjadikan seseorang istiqomah ialah menjaga sholat 5 waktu. Ya. Barang siapa yang menjaga Allah, yakni menjaga perintah-perintah Allah, maka Allah akan menjaganya. Termasuk penjagaan Allah atas kita ialah diberi hidayah, diberi kebahagiaan, diberi dua petunjuk. Petunjuk ketika di dunia diberi jalan hidayah, dan jalan petunjuk ketika nanti menyeberangi jalan sirat bisa masuk ke dalam surga. Ya, dijaga, terutama sholat dan kewajiban-kewajiban yang lain. Tapi yang paling penting niku sholat. Ya, setelah syahadat niku rukun Islam kedua sholat. Dan nanti awal pertama kali amalan yang ditanya dihisab punika sholat. Sepele, nggih. Tapi penting. Maksudnya sepele niku banyak orang nyepelekne. Janjane nggih mboten sepele, penting salat niku. Tapi banyak orang yang menyepelekan. Mungkin nyusoni anak cilik bergupak najis wae. Salate sok ben anake wis gedhe. Anake iso mlaku. Engko anake iso mlaku ken salat nggih. Sik iki dolan trut-tratan nek ra ditunggone ndak kon ndi. Engko anake wis gedhe ya kon salat nggih. Lagi anaknya sekolah ya butuh nyambut gawe, lah kapan sholatnya? Ya niku baru ibuke, dereng bapaknya. Ya. Nauzubillah. Salat nih penting itu. Jangankan, namung contoh mawon nggih. Baru salat sunnah. Jenengan mesti hafal. Rok'atanil qoblal fajri khairun minad dunya wa ma fiha. Rok'atani, dua rakaat sebelum sholat subuh niku lebih baik daripada dunia seisinya. Niki sebelum subuh niki hukumnya wajib napa sunnah? Sunnah. Kalau tangleti amalan wajib kalih sunnah, ganjarannya gede pundi? Wajib. Jenengan bayang nih, nek sing salat sunah wae luwih apik, luwih sae timbange donya sak isine, napa malih langkung-langkung sing amalan salat wajib. Mboten kok artine napa niku nggih? Sebenarnya mboten kok masalah dunia niku hebat enggak. Ya. Memang dunia niku sepele sebenarnya, nggih. Dunia niku penting, jenengan teng donya niku rasah kakean cita-cita. Nggih. Makanya anaknya ditekoki, "Cita-citamu apa?" Sitok wae, rasah akeh. Cita-citane donya, nek cita-citane akhirat kabeh mlebu swarga. Nggih. Sitok wae. Nggih. Orang niku nggih mboten sah kakean penggalih. Kalau kita sudah punya pekerjaan sing kirane salate niku mboten keter, cukup iso nyukupi, iso sedekah pun, niku disyukuri. Mas jombor ibar iki pengen kene, pengen kene, pengen kene. Kapan mikir akhirate? Ngoten nggih, salat. Nomor 3, membaca Al-Quran dan tadabur saya tambahi. Nggih. Baca Al-Quran tapi nggih kalih tadabur. Tadabur niku merenungi ayat-ayatipun, artosipun. Dadosé jenengan nek sing kelahiran 50 sekawan dasa sok enten nggih sing buta huruf nggih, mungkin nggih. Nek sing mboten sekolah dhisik. Ya. Tapi kalau bisa membaca, alhamdulillah. Syukur-syukur iso maca Arab, maca Quran, syukur-syukur iso maca artine. Lah niku jenengan tumbas Al-Qur'an kula saranke sing enten artine pun. Mboten larang. Nggih, mboten mahal. 50.000, 70.000 pun gede niku, pun ageng. Nek sing gede banget niku nggih 100.000, 150 wis gede punan. Nggih. Niku jenengan 50.000, nek kula nggih ngisi bensin ping pindho, Pak, 50.000 niku. Niku pun saged nggih tumbas Al-Qur'an. Tumbas bensin mboten emang kok. Sing enten artose. Niku dibaca setiap hari. Ini juga anu nggih, juga peringatan kepada saya juga pribadi. Satu hari niku jangan sampai ora maca Quran blas babar pisan, nggih. Tidak ada namanya sibuk niku mboten enten, nggih. Bahkan insya Allah, kalau Anda niku termasuk orang sing jam terbangnya tinggi, maksudnya wong sibuk. Kalau disempatkan baca Al-Quran, insya Allah niku waktu niku mangke diberkahi sama Allah. Karena menyempatkan waktu untuk membaca Quran. Tentu niki membacanya ketika tidak mengganggu kewajiban ketika bekerja loh nggih. Ya. Jenengan pekerjaannya mungkin harus standby, nggak bisa disambi baca Quran, ya jangan disambi. Cari waktu-waktu yang lain. Ya. Pas ketika pulang kerja, mau berangkat kerja, di kendaraan kalau dia naik angkutan umum. Ya, tapi jarang. Ya. Yang nggak maca Quran kok bis niku jarang. Ya. Nek alasane mumet nggih mboten napa, nek alasane isin niku mungkin. Tapi niki sebenarnya jangan ya. Wong kita niku hidup niku di negeri kaum muslimin loh. Mayoritas masuk isin. Dan ini karena iman, Pak, masalah iman. Yang terakhir, yang keempat napa niku? Berteman dengan orang-orang soleh. Oh, niku paling penting. Teman sing sae niku para ulama menyebutkan teman yang bisa mengingatkan kamu tentang negeri akhirat pun. Nek enten rencang kok ngoten niku, insyaallah niku sae. Dan niku diprioritaskan, orang seperti itu harus sering-sering dijak dolan, sering-sering didolani. Nggih. Sering-sering dibersamai waktunya, nggih. Yang sae niku. Ya. Lah, napa mboten asal berteman dengan orang jelek boleh, tapi ada batasan-batasannya. Ya, saat kita memang mendakwainya, saat kita memang napa butuh. Lah, butuh sing iso nulungi ya wong sing kuwi, lah piye ya. Ndak apa-apa ya. Ya. Empat niku dipegang nggih. Lah, sak menika lajengaken waosan kitab Riyadhus Shalihin tentang keutamaan ilmu agama. Hadis yang pertama dari bab ini. Ya. Riyin sampun diwaos napa ayat-ayat. An Muawiyah radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam man yuridillahu bihi khairan yufaqihu fiddin, muttafaqun alaihi. Dari sahabat Muawiyah bin Abi Sufyan radhiyallahu taala anhu. Qala, beliau berkata, Nabi Muhammad atau Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah bersabda, man barang siapa yuridillahu bihi khairan, yang Allah kehendaki pada dirinya itu kebaikan. Nggih. Dadose sinten tiyange ingkang Allah niku ingin orang itu jadi orang baik, yufaqihu fiddin, maka Allah akan menjadikan dia seorang yang faqih, paham. Faqih niku paham. Faham fiddin tentang ilmu agama. Insya Allah, dari tiyang punika nek ilmu agamane sae, insya Allah niku tanda kebaikan. Tapi kalau enten tiyang punika terhadap ilmu agama sama sekali nggak pernah memperhatikan, tidak ada niatan untuk mencari ilmu agama sama sekali, artinya wali aneh. Jadi Allah menginginkan orang itu di atas keburukan. Loh, Allah punya niatan buruk toh? Iya, tapi semua keinginan Allah hikmahnya baik. Lah, Allah menciptakan kejelekan. Iya, menciptakan kejelekan. Lah, neraka jelek kan niku. Iblis, jin niku kan jelek. Tapi diciptakan, tapi hikmahnya baik, ada hikmahnya. Dan Allah yang Maha tahu. Oke, mboten sah diprotes. Ya. Jadi kalau ada tiang punika kok di niki di nggo piyambak-piyambak nggih, mboten nggih ngrasani tiang lho. Tiang punika kon pengajian nggih angel. Nek khotbah Jumat tekone telat. Wis tekone telat, khotbah khotibe ngomong malah napa? Napa, Pak? Turu. Tangi-tangi pun nggih komat. Wah, boleh jegilak kaget nih lah. Ya. Mungkin saja Allah tidak menginginkan kebaikan pada orang ini. Na'udzubillah. Terus nek pengen dijadikan orang baik sama Allah, maka perbanyak ilmu agama. Bagus, termasuk ucapan Syekh Muhammad bin Shalih Al-Utsaimin. Beliau mengatakan wal fiqhu fid din laisa huwa al ilmu faqat bal al ilmu bal amal. Tiang ingkang leres saestu punika faqih dalam masalah agama punika boten sekedar ngerti ilmu agama, tapi juga beramal. Beramal. Nggih. Para ulama dulu punika nggih, luar biasa, Pak, dalam beramal. Jangan ditanya. Kalau cuplik, nah, ada ulama namanya Imam Ibnul Jauzi. Imam Ibnul Jauzi. Nggih. Punika hebat ilmu agamanya. Lah, suatu saat punika enten jamaahipun request. Nah, mungkin sok ben saged dicontoh, Pak. Niku request ngeten teng Imam Ibnu Qayyim. "Wahai Imam, jenengan niku nek ceramah mesti sampai bisa napa? Menghipnotis manusia. Nek gawe seneng iso seneng tenan, nek gawe nangis iso jamaah iso nangis tenan, iso berpengaruh ngoten lho. Mohon nanti ketika ngisi disampaikan keutamaan membebaskan budak." Niki soalnya sing request niki budak. Ya. Jumat pertama, wah niku budake nggih pede. Salate duduke napa ngarep dhewe, ngarep khotib niku. Dienteni niku. Sampai selesai ternyata materinya beda. Mboten nyerah. Jumat berikutnya sami duduk depan sendiri. Ibnu Qayyim khotbah malih. Ternyata materi ini nggih benten. Wah, piye iki? Baru yang ketiga disampaikan. Ibnu Qayyim menyampaikan tentang materi napa? Keutamaan membebaskan budak. Budak niku senes pembantu lho nggih. Kalau budak niku boleh digauli. Boleh dijimak. Lah keng pundi asale niku nek perang zaman riyen lho nggih. Perang antara kaum musyrikin, misal musuh tiang Andalusia, nek riyen kan Spanyol niku negeri ditaklukan ya. Lah niku nggak boleh dibunuh. Anak-anak, orang tua, wanita itu nggak boleh dibunuh. Tempat-tempat ibadah, walaupun gereja juga tidak boleh dihancurkan. Lah mila nek enten tiyang muslim kok pemahamane dhek seneng ngebomi gereja niki terus mboten paham niki. Niki nggak paham dia, nggak paham fikih. Ya. Niku pas perang loh, apalagi niki malah mboten perang loh, malah nggak, malah justru larangannya lebih keras lagi. Nek pas perang nggak boleh menghancurkan, apalagi membunuhi. Lah niku bom Bali riyen niku sing mati napa nggih tiyang dewasa tok napa lanang tok gitu. Anak-anak ada. Ya. Termasuk bom WTC tahun 2009 dulu itu. Yang melakukan ya orang Islam, iya benar orang Islam, tapi orang Islam yang pemahamannya ya, berlebihan dalam beragama. Ya. Makanya niku wau pentingnya minta hidayah. Lah tiyang niku wau terus ngeten. Lah ya tek nembe jenengan khotbah nembe diisi niki wau. Ternyata rahasiane napa? Rahasiane soale pas Jumat pertama, Jumat kedua niku aku ki urung iso bebasne budak. Dados aku ra wani ngisi. Nah, seperti itu. Setelah Jumat ketiga baru saya menyampaikan karena saya sudah mampu membebaskan budak. Dan itu ilmune para ulama dulu. Kembali kepada tadi nggih pembantu. Kalau budak niku sama majikannya boleh digauli. Tidak zina. Ya. Tapi itu bener-bener budak. Jadi hasil perang, Pak. Terus nek perang sing putri niku mengke ditawan jadi budak. Nanti siapa yang mungkin dulu yang membunuh suaminya dia, nanti dijadikan budak. Ya. Boleh di jima. Ya. Nanti juga kalau dia masuk Islam boleh untuk dibebaskan. Ya, kalau belum masuk Islam tidak boleh dibebaskan. Kalau dijual boleh, ya, karena ini budak ini seperti barang. Ya. Tapi sepertinya di zaman ini sampun mboten enten. Ya. Ada beberapa yang menyampaikan di beberapa negeri Afrika masih ada. Tapi walau alam itu terus napa mboten. Tapi sejak pemerintahan siapa di Khalifah dulu itu sudah nggak ada Abbasiyah atau apa itu sudah nggak ada. Hampir semua budak sudah dibebaskan. Ya. Tapi ada kemungkinan mengke enten budak melih mboten? Ada. Nanti kapan-kapan kita baca hadis Jibril, hadis Arba'in Nawawi nanti disebutkan. Termasuk tanda hari kiamat nanti ialah ada budak-budak lagi melahirkan anak tuannya, anak majikannya. Ya. Budak-budak niku senes film Ipin Upin lho nggih. Nek budak-budak wong Malaysia artinya anak-anak. Niki budak hamba sahaya, ya. Seperti itu. Lah nek enten jenengan TKW nang Arab Saudi, meteng nang apa? Ditengi majikane. Lah iki benten nggih. TKW niku senes budak. Dia itu bekerja menjual apa? Jasa. Diperkejarkan. Senes budak. Nah, jenengan ampun gelem dihapusi. Ah, kamu budak saya dijak turu dikeloni, enggak boleh ya. Dia TKW ya. Tapi nek sakit ampun nggih. Ampun dados TKW maksudnya. Karena wanita niku nggih bepergian jauh niku enggak boleh kan asalnya kalau tanpa mahram. Jenengan haji napa angsal nek mboten ngangge mahram nggih, enggak boleh. Dadosnya harus beramal nggih. Hadis yang kedua. An Ibni Mas'udin radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam la hasada illa fil isnataini. Rajulin atahu Allahu malan fasallatahu ala halakatih fil haqqi wa rajulun atahu Allahu al hikmata fahuwa yaqdi biha wa yu'allimuha, muttafaqun alaih. Dan ini menarik nih hadis ini. Dari sahabat Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu, beliau pernah mengatakan Rasulullah SAW pernah bersabda, tidak ada hasad. Artinya tidak boleh hasad. Tidak ada artinya tidak boleh. Hasad, iri ini tidak boleh. Tapi sama Rasul kecuali dua hal. Boleh iri pada dua hal. Karena asalnya iri punika, hati-hati, nggih. Iri punika termasuk dosa besar. Kata Nabi napa? Iyyakum wal hasad fa innal hasada ya'kulu al hasanati kama ya'kulu naro al hataba. Hati-hati kalian, waspada kalian dari dosa hasad. Kenapa? Dia bisa menggerogoti amalan-amalan soleh. Jenengan apa? Salate mempeng, jamaah teng masjid, salat tahajud nggih sregep, sedekah nggih mboten nate prei, nggih. Berbuat baik dengan orang tua, penyayang kalih tetangga, anak-anak kecil. Tapi punya sakit ini, penyakit hati, hasad namanya. Itu memakan pahala-pahala amalan soleh jenengan eman-eman. Sampai-sampai Nabi niku gambarnya tadi seperti apa? Seperti layaknya api niku membakar kayu bakar. Kayu bakar nek garing niku dikai geni dados areng. Mungkin nek pun suwe-suwe areng remyuk dados abu. Tidak bernilai. Nggih. Sakniki ibu-ibu napa tesih enten cuci piring ngangge abu? Enten paling sithik. Nganggone pun Sunlight. Ketoke sabun jemek pun mulai jarang sakniki, gitu. Dikecualikan, kembali ke hadis. Ada dua perkara yang boleh kita iri kata Nabi. Yang pertama ialah seorang laki-laki yang Allah berikan harta. Kemudian laki-laki tadi menggunakan hartanya dihabiskan di atas kebenaran. Yeah. Artosipun di atas kebenaran. Nggih. Dadosé harta laki-laki niku nek sing ideal nggih. Sing pertama kali yang harus ditunaikan ialah sedekah sing sifate wajib. Sedekah atau nafkah marang sinten? Anak istri. Bahkan dalam pembahasan fikih, nggih, dalam kitab fikih niku kalau seseorang sehari itu, nggih, dia punya uang terbatas. Antara kalau dia gunakan untuk sedekah sunnah, nggih, diinfakne lah. Tapi anak bojone mboten mangan, niki dosa. Orang entuk ganjaran malah entuk dosa. Karena apa? Dia mengejar sesuatu yang sunnah tapi sing wajib luput. Sami jenengan salat tahajud, Pak. Salat tahajud niku jam 1 bengi. Dugi jam 3:30. Nah, 3:30 mergo wis kesel ngantuk napa? Turu. Lah bablas tangine jam 6. Nah, digugah ibuke gregap-gregap kaget. Nah, niki ngejar sesuatu yang sunnah tapi luput dari yang wajib. Jangan, niki termasuk perangkap setan. Setan niku nek jenengan mboten saged dirakne teng perkara sing haram, akan dirakne sesuatu perkara-perkara sing sifatnya menipu tadi. Dadosé mengejar sing mboten utama kepada mengejar sesuatu yang nggih mboten utama daripada yang wajib atau yang lebih utama. Niku termasuk tipu daya setan. Nggih carane nek pun rampung salat tahajud bablas teng masjid terus turu teng mriki. Mungkin nek digugah muadzin tenang mawon. Ora mungkin diumbar dhewe. Mesti terus jenengan ya mesti tangi. Nggih. Nggih. Dadose sing wajib. Termasuk sing wajib niku termasuk napa? Harta zakat mal, Pak. Jenengan nek punya napa niku? Dagangan, punya ruko, napa punya kontrakan. Nggih, nek niku menghasilkan jarak setahun niku, niki Sawal, dugi Sawal melih, bebas ngitungnya jenengan arep mulai bulan napa? Sawal napa Muharram napa Ramadan, monggo bebas. Sampai Ramadan lagi kok duitnya niku masih dalam batas nisab. Sudah mencapai, ngapunten, batas nisab, maka wajib dizakati. Karek nisabnya nisab perak napa nisab emas? Nek nisab emas niku kurang lebih ya 40 juta sekian. Nek nisab perak sekitar 7 jutaan. Dadosin jenengan nek pakai nisab perak mesti kena terus. Gampang kena. Makanya para ulama enten sing mengatakan lebih baik pakai nisab perak. Ben apa? Ben kabeh akeh wong kena zakat. Nek akeh wong kena zakat, insya Allah napa? Sing miskin-miskin nggih ayem. Lho, karena apa? Karena harta niku hakikatnya bukan harta jenengan. Itu bisa juga itu hartanya orang miskin, tapi lewati Allah niku ngaringi rezeki kan jenengan. Tapi itu ada hak orang lain di situ. Nek mboten jenengan tunaikan, dosa mboten, Mas? Dosa. Ya. Nanti apa? Akan diwujudkan dalam ular, nggih. Diwujudkan berupa ular, nanti matuk-matuk jenengan niku. Enten melih mengke dipanaskan gitu, dipanaskan kemudian di nggih nyetrika punggung-punggung jenengan iki. Naudzubillah min. Setahun pisan. Lah niki kan pun panen to niki. Kalau petani niku tiap panen. Lah anu, Mas, di sini kan namung gandum, kurma kali anggur. Para ulama fikih punika mengkiaskan gandum, anggur, dan kurma niku makanan pokoknya orang Arab, kaum Nabi Muhammad SAW. Lah nek kita pakai niku ya ora zakat-zakat no. Dadose patokan standar harta yang dizakatkan dari harta ziroah, ladang pertanian niku sifatnya ada dua. Yang pertama bisa ditakar. Yang kedua bisa diawetkan. Niki nek pari, pantun, gabah saged mboten niki? Saged ditimbang saged, saged disimpen saged. Lah niki masuk makanya. Pinten, Mas nisabe? Nisabnya 750 kg beras. Beras. Nek gabah, dados itu saya enten rambutnya nih kalau dereng diseleb. Dipingene kalih, nek para ulama kan ngepingene kalih. Dados 1500 kg. Nek jenengan panen kok sampai di atas itu, maka wajib dikeluarkan zakatnya berapa persen? Mboten 2,5. 5 atau 10. Tapi mergo teng mriki niki seringnya nggih kadang nggih butuhne sibel, solar, listrik niku dadosnya napa? 5%. 5%. 5% dari nisab boten, 5% dari total panen. Lah nek jenengan panene 10 ton, metune sak nisabe 5% nisab nggih sithik banget. Tapi niku kalau di total nggih keluarnya akhirnya sedikit kok. Nggih. 5% niku sedikit dari total itu sedikit. Dados niku membebaskan jenengan dari siksa neraka. Ancaman neraka. Yang kedua, harta jenengan dados berkah. Berkah karena sudah menunaikan perintah Allah, berkah mergo jenengan didongakne tiyang miskin. Tiyang miskin punika dongane manjur. Orang-orang lemah niku manjur. Nggih. Dados nek enten suatu daerah niku sering udan, sawahe nggih subur-subur, ampun pede, niku mungkin mboten dongane awake dhewe, niku dongane wong-wong miskin niku nggih. Nek dongane dhewe urung karuan kabul. Nggih. Karena naudzubillah ya. Terlalu banyak dosa kita. Makanya kita perbaiki terus, nggih, perbaiki terus. Pun nggih. Lah, nek enten tipe laki-laki seperti ini menunaikan haknya kebenaran pada yang wajib dan yang sunnah dan tidak berbuat yang haram. Inna mubadzirina ikhwana sayatin. Sesungguhnya orang-orang yang menghambur-hamburkan harta punika temannya setan. Orang kleru membelanjakan harta niku ada dua tempat. Yang pertama, membelanjakan pada yang sifatnya haram. Jenengan niku nggih, ngapunten, tiyang kalau ngeten iki kebangetan. Sudah dimudahkan oleh beri rezeki yang mudah, banyak, melimpah, tapi nggih yo kok tegel-tegele tinggi membeli sesuatu yang haram. Nggih. Daging ayam, daging kambing niku jane pun enak lho nggih. Iki jek kurang trimo daging babi. Guguk. Susu niku enak lho. Ciu. Mungkin enten sing prakan. Kadang enten tiyang niku gunane logika tapi logikane menungso. Lemah. Lah engko nek dilarang sing dodolan ciu engko piye, Mas? Ya. Lah pajeke sing paling akeh kok ciu lho, Mas. Lah rezeki niku napa saking pajek? Ya. Tidak. Jenengan lihat negeri-negeri kados Qatar, Uni Emirat, Saudi Arabia, itu negara yang tidak ada pajek, Pak. Renek pajek pit kados saya dhewe. Kula ngasih lho pite sitok ora tak pajek iki. Nah, iki nek ngerti sing tukang pajek konangan kula niki. Ya kenapa? Karena saking banyak yang dipajeki mungkin dereng nek tanah. Dadi ini ngene ta, rasa dipajeki nggih mboten. Jenengan mungkin nek mboten pajek ya akhirnya urusannya runyam, tambah mudharate luwih gedhe. Nggih. Kalau secara hukum syariat Islam harusnya namanya niku jizyah, Pak. Jizyah niku pajak. Pajak niku hanya dikenakan bagi orang non-Islam. Kalau kita negeri Islam, nggih, harusnya bayar pajak. Ya. Nek orang Islam niku cukup zakat. Nek samar mboten, nanti pembangunan tidak merata. Ngene wis zakatnya dilakoni wae. Ini kalau benar-benar dikelola jujur loh nggih. Nah, dikelola tur jujur. Dikelola gampang, Pak, jujure sing angel. Makanya kita itu mencetak calon pemimpin, nggih. Nggih dari masjid ngeten iki. Nggih. Mungkin dari jenengan nanti punya anak, karena jenengan orang soleh dongane sae, didik anak nggih leres, mudah-mudahan mungkin cilik-cilik teng mburi niku mengke enten sing calon presiden. Lho mboten ngertos lho, nyatane presiden ya wong Solo lho. Sok mben taun 2050 wong Jawa mboten ngertos nggih. Ngetan sithik mlipir. Nggih. Seperti itu nggih. Lalu membelanjakan harta pada perkara yang tidak perlu, berlebihan. Makanya kan ada tanda hari kiamat niku di akhir zaman ada orang-orang yang miskin tapi berlomba-lomba meninggikan bangunan. Para ulama menyebutkan dadosnya meninggikan bangunan dosa, mboten. Lah niki kan bagus, perlu perincian dari ulama, kita nggak bisa tanpa bimbingan ulama. Rinciannya ngeten. Dadosnya niku meninggikan bangunan tanda hari kiamat itu kalau memang yang dilarang meninggikan bangunan ialah selama tidak butuh ditinggikan. Tapi kalau bangunan itu perlu ditinggikan dan ada manfaatnya maka boleh, karena ada maslahatnya. Misal jenengane mbur suami istri, anak mbur siji, omahe tingkat 10, sepeda motore 5, khusus nggok masjid, khusus nggok pasar, khusus nggok ngeterke sekolah. Nah. Kan itu berlebihan. Padahal tiyang enten lho sing miskin niku, ngapunten. Jangankan sepeda motor niku, arep maem sedina ping 3 niku pikir-pikir. Engko dibelanjakne esuk lawuh kene, engko sore mikire lawuh apa. Saking napa? Sedikit hartanya. Nek sing sugih ngasek bingung kakean isi kulkase arep dimasak apa. Lah, nek sing wong miskin bingung sing arep dimasak napa, nggih. Jadi kita boleh iri kepada seorang laki-laki yang seperti ini tadi, Pak. Lah, hati-hati, ampun ngantuk lho niki nggih. Aja mbur pengen sugih tok, tapi sugih tur diinfakkan. Lho, mbur pengen sugih. Aku yo pengen sugih, Mas, tapi pengen sugih tok, ora pengen dermawane, niki tidak masuk hadis ini ya. Lalu sifat atau laki-laki yang boleh kita iri yang kedua ialah seorang laki-laki yang Allah berikan hikmah. Hikmah punika ilmu agama. Ya. Kemudian orang tadi mengamalkan ilmu agamanya, mengajarkannya. Niki kita boleh iri. Ya. Kepada para kiai, para ustadz, para ulama kita. Ya. Para sahabat, ya. Disebut-sebut namanya. Didoakan radhiyallahu anhu, semoga Allah meridhoinya, rahimahullah, semoga Allah merahmatinya. Didoakan terus. Ya, Imam Syafi'i, Imam Hambali, ya, didoakan terus. Disebut-sebut namanya meskipun sudah mati. Ya. Saya baca kitab Imam Nawawi ini pun orang hidup 1000 tahun lebih yang lalu. Sekitar tahun 700-an ya, kalau nggak salah ya. Pokoknya belum ada 1000 Hijriah. Ya. Tapi namanya disebut-sebut mungkin sampai hari kiamat, insya Allah. Imam Bukhari. Nek kita mati urung karuan, Pak, disebut tahun 2100 mungkin dereng karuan disebut. Nggih. Awake dhewe niki mboten disebut kriminal ngene, alhamdulillah gitu. Nggih. Dari tiyang meninggal niku enten kalih, Pak. Disebutkan dalam hadis niku napa? Ada orang meninggal niku yang manusia niku menangis karena kepergiannya. Karena banyak manfaatnya, ketika di dunia itu banyak memberi manfaat. Tapi ada orang yang kedua, nggih. Orang-orang itu bergembira, senang karena beristirahat dari gangguan dirinya. Ya, alhamdulillah jangan sampai seperti orang yang kedua niki. Nggih, jadi dua orang niki nggih. Jadi kita harus iri. Lah, disebutkan sama Imam Nawawi wal muradu bil hasadi al ghibthah. Kata Imam Nawawi, yang lebih tepat untuk ditafsirkan dalam masalah ini, yakni lafaz hasad. Ini yang benar ialah ghibthah. Kenapa bentane? Karena beda. Hasad iri dengan ghibthah niku beda. Nek iri napa hasad secara tafsir yang sebenarnya ya, itu artinya seseorang tidak suka dengan orang lain yang mendapatkan nikmat dari Allah dan plus dia pengen nikmat itu lenyap. Beh, tuku mobil neh cah. Tak dongakne ra iso nglunasi lah niki. Dongane elek pokoke. Tapi kalau ghibthah itu pengen. Jadi enten tiyang diberi harta iso sedekah. Ngapunten, umpamane enten lho nggih, niki kula namung umpamane enten, mugi-mugi enten. Niki tinggi khotbah Jumat to niki? Nggih, Jumatan nggih. Ben Jumat niku enten jenenge Pak Paidi, enten jenenge Pak Paidi. Enten? Oh, mboten, ya leres contoh. Mungkin Pak Paidi titip nang Pak Takmir. Pak Takmir, niki tak kei dhuwit 500, wujudno panganan cemilan, engko di bagi-bagekne bar Jumatan. Umpamane enten nggih. Lah, orang seperti ini kita boleh pengen ghibthah. Pengen tur napa nggih? Istilahnya cemburu lah. Cemburu, tapi cemburu rumangsa bersaing, ya. Pengen nyaingi. Nggih, mboten pengen orang itu lenyap, enggak, tapi dia pengen seperti dia. Namanya ghibthah. Nggih. Jadi makna hasad dalam hadis ini itu sebenarnya makna kiasan, bukan makna hakiki. Karena nggak mungkin Nabi niku ngajarke hasad. Ya, tapi Imam Nawawi ditafsirkan niku maknanya ghibthah, cemburu. Boleh pada dua orang tadi. Hadis terakhir nggih. Lho, niki pun 44 menit. Mengene kula kedhek men dikode ra mudeng, kodene senden iki pun senden danten iki. Setunggal melih nggih. Dawa dawa tapi. Nggih, Masya Allah. Dari sahabat Abu Musa Al-Asy'ari. Nggih, niki kula singkat terjemahane. Radhiyallahu anhu, Abu Musa Al-Asy'ari niki dipuji kalih Nabi. Katanya apa niku, bacaanmu itu seperti semerdu Nabi Dawud. Jadi Nabi Dawud niku nek maca namanya kitab sucinya Nabi Dawud nama Zabur niku, burung-burung niku do moro saking merdunya. Nggih. Juga pernah niki Abu Musa Al-Asy'ari niki disuruh untuk membaca Al-Qur'an di hadapan Nabi. Nggih isin. Rumangsane iki jane apa dites ta? Bagaimana Nabi, engkau Al-Quran turun kepadamu sedangkan aku disuruh membacakan kepadamu. Isin, malu. Ndak, terus dipuji. Saya pengen mendengarkan bacaan indahmu. Ini artinya apa? Boleh, ya. Jadi kalau membaca Al-Quran itu dilakukan selama lagune niku mboten nyele. Nyele maksud pripun, Mas? Lah iki umpamane kan iki lagi anu to. Ngetrene dangdut. Iki lah contohnya, iki lah dangdut iki. Lah jenengan nadane Al-Qur'an digawe nada dangdut kuwi. Lah niku enggak boleh. Ya karena itu merendahkan Al-Qur'an. Seperti bermasalah wingi niku lho, napa? Pajak Al-Qur'an pakai langgam Jawa. Niku dihindari. Nggih. Bukan kita merendahkan Jawanya mboten nggih, tapi kan orang Islam itu mboten orang wong Jawa tok lho. Dan Al-Qur'an itu lebih mulia dari apapun, termasuk dari orang Jawa sekalipun, walaupun saya tidak menjadikan orang Jawa. Jadi bukan tempatnya. Oke. Dinadakan tapi nada-nada yang orang itu mengiranya itu Al-Qur'an. Oke, nadane Misari Rosid. Oke, nadane kae Mone Zainuddin MZ. Oke, nadane kae A'agim baca Al-Qur'annya. Jadi wong titen niku langsung oke bacaan Al-Qur'an useh kae. Tapi kok sampai loh, lah kok koyo anu campur sari kae neh. Lah itu kan termasuk pun tanda-tanda itu enggak boleh. Jadi kembali ke uruf, kembali ke adat. Nek adatnya kuwi musik lagu nggak boleh dilakukan seperti lagu. Seperti adzan ngapunten. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Lah koyo wongan dalang niku. Enten tapi nggak boleh seperti ini, ada rambu-rambunya, Pak. Oke. Tapi juga boleh dilakukan, boleh selama itu tidak termasuk tadi. Karena ada beberapa niku rumasane adzan gak harus dilakukan. Jadi adzan yang Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah. Nanti pirang ta? Nanti dereng. Nek kula nate. Ya sering. Niku juga terlalu ekstrim, ya. Kan ada hadis niku, tidak termasuk golonganku orang yang malam yatagonna. Barang siapa yang tidak yatagonna, melakukan Al-Qur'an. Malah dicela sama Nabi. Melakukan di sini ialah pakai nada yang Quran yang bagus, bukan lagu musik boten, nggih. Seperti itu. Abu Musa Al-Asy'ari radhiyallahu anhu. Beliau mengatakan Rasulullah SAW pernah bersabda, permisalan seseorang, maaf, masalu ma ba'asani Allah, permisalan Allah mengutusku dengan syariat dari jalan petunjuk dan ilmu agama seperti permisalan hujan. Terusnya hujan itu manfaat. Hujan itu asalnya manfaat. Lah Nabi diutus menyebarkan ilmu agama satu juz, napa 30 juz ngapunten, 30 juz Al-Qur'an dan berapa juta hadis nggih niku sampai nanti sama ulama menafsirkan dados mengke ibadah, dados mengke amalan apa hati. Tazkiyatun nufus, ilmu tasawuf melembutkan hati, enten sing mengke fikih, carane salat, carane wudu, carane iki, nek cerai carane ngene. Nek rujuk carane ngene. Sampai muamalah, sampai akhlak semuanya. Jadi itu semua petunjuk Nabi. Nggih. Itu seperti air hujan, kata Nabi. Lah, umat Nabi disebutkan dalam hadis ini nanti ada tiga jenis. Langsung kula desne mawon, awake dhewe insyaallah golongan sing keloro. Muga-muga niku pun mending. Golongan yang pertama ialah diibaratkan seperti Nabi, ialah kata Nabi, ngapunten, ialah seperti tanah yang subur. Seperti tanah di Indonesia, Pak. Niki tanah subur. Nek tanah teng Arab niku mboten subur. Jenengan tanduri pari rung karuan urip lho. Mungkin ra urip. Indonesia ini subur lho, Pak. Niki bakul sego kucing enten mboten mriki? Mboten ken kula numbasi lho, mboten lho. Enten mboten? Mboten enten. Mboten enten. Nek bakul mie ayam ngene, Pak, niki. Ah, iklan. Barakallahu fikum. Jenengan tumbas sego kucing. Niku kan enek sambele to, enek lomboke. Niku umpamane jenengan rantek diguwak. Niku sasingkas iso tuku lombok kok. Nggih to? Saking napa subure tanah kita. Mila dhisik niku Indonesia nggo rebutan. Nggo rebutan penjajah, tapi susah ya. Karena napa-napa urip. Ya. Nggih. Lah, niku seperti itu. Dadose kata Nabi apa? Seperti tanah yang subur. Dia bisa menumbuhkan tumbuh-tumbuhan yang lebat, yang bermanfaat, bisa dimanfaatkan manusia. Nggih. Tafsirnya bisa disebutkan untuk manusia, tumbuh-tumbuhan, buah-buahan dipanen, bisa dimakan hewan. Jadi nguripi danten. Ya. Lah, golongan yang kedua niki seperti tanah sing mboten subur. Nah, kita ada ngene iki. Tapi kata Nabi, dia bisa menahan air. Enek banyu udan iso nahan, Pak. Ya kira-kira ketok lemah padas ngoten mawon lah. Nggih. Lalu apa? Allah memberikan manfaat pada tanah tadi sehingga bisa bermanfaat, sehingga jadilah dia seperti istilah kita waduk. Airnya bisa digunakan untuk diminum manusia, hewan, dan digunakan untuk pengairan irigasi. Manfaat badan? Manfaat. Walaupun tidak semanfaat yang awal tadi. Oke. Lah, golongan yang ketiga niki seperti tanah yang disebut kian. Kalau buka kamus, kian niku artinya lembah. Jadi lembah niku nek enek banyu hujan, dia tidak bisa menumbuhkan tumbuh-tumbuhan. Dan bablas, Pak, nek udan banyune bablas mengisor. Hilang. Terus nggak ada manfaat. Jadi terhadap air hujan niku dia tidak bisa mengambil, memanfaatkan air hujan. Namanya kian tadi. Ah, air hujan tadi disebutkan itu ialah cuma permisalan saja. Air hujan itu syariat Nabi yang Nabi bawa, yang diajarkan kepada umat. Golongan yang pertama, ulama menafsirkan itu ialah para ulama. Oke. Jadi para ulama itu seperti tanah yang subur. Saged nguripi danten. Jadi banyak ya, Imam Syafi'i itu punya murid. Ya, murid ini nggih ulama. Ya, Imam Ahmad punya murid. Murid-muridnya ya ulama. Ya. Tanpa kita bisa menyebutkan satu persatu. Nggih. Lah, nek kelas sing nomor kalih niku kados awake dhewe. Ya. Yo gelem pengajian, tapi nek kon nyebutne dalile yo dadak maca atau makan gak apal, tapi mboten napa. Ndak apa-apa. Tiang punika ora kudu apal dalil, tapi mudeng ngoten mawon. Lah, jenengan ndajal nak tetekoki. Ayo, salat subuh 2 rakaat dalile apa? Eh, nek iso nyauri. Padahal hadisnya, tapi nggak apal, tapi kan mudeng. Ya pokoknya hadisnya ngono, Mas. Ya aja tekok terus, sesuk tak buka nih buku panduan salatnya, tak wacane hadisnya lah, kan sakit. Ya. Jadi dia napa toh? Dia masih mau duduk di majelis ilmu dan Ilmunya diamalkan. Jenengan bar pengajian ini sholat lima waktu sregep mboten? Sregep, insya Allah. Manfaat. Bar pengajian ini jenengan dados tiyang sing luwih lomo mboten? Lomo, bermanfaat. Walaupun mungkin manfaatnya tidak sekenceng para ulama tadi, tapi dia bermanfaat bagi manusia yang lain juga. Cuma memang manfaatnya lebih hebat tadi, yang awal tadi. Tapi ini pilihan, yang nomor satu tadi pilihan, sangat jarang. Nggih. Jadi saya kalau langsung tak tesne wae awake dhewe, termasuk kula, nomor kalih ngoten. Ijik iso nampung banyu, ijik iso diminum hewan-hewan yang lain. Masuk istilahnya kita itu dengan ilmu kita itu masih bisa melakukan kewajiban. Dengan ilmu kita ini insya Allah masih bisa berakhlak baik dengan manusia. Tapi naudzubillah, jangan sampai wis gelem pengajian tapi kok lah akhlaknya kok buruk, niku dadose di anu meleh nggih, saya tidak mengatakan jamaah di sini, tapi mungkin banyak jamaah di luar niku nggih. Terus niku kok jane ngaji. Dhisik ora ngaji malah gelem aruh karo tangga. Lagi ngaji malah saiki ngerti tanggane blas ra mengo. Jare ngaji. Lah, kita itu ngaji sing diperbaiki apa? Lah, nek kita itu ngaji kok malah tambah buruk. Lah, niki jangan-jangan ilmune kleru. Usut diusut, wah, ternyata ahlu bid'ah. Lah, apa? Nek salat kunutan. Lah. Oh, tibakno salat kunutannya malih ra oleh disalam itu. Dalile pundi? Maka tak tangleti gentos. Ya. Kalau tidak setuju dengan kunut niku tidak artinya orang yang kunut niku sesat, tidak. Nggih. Niki contoh mawon nggih, ben artinya niki nek jenengan ketemu tiyang model-model niki saged nyauri, saged nasihati. Dados ada empat madhab nggih. Abu Hanifah, Imam Malik, Imam Syafi'i, Imam Ahmad. Yang tiga ini mengatakan kunut niku hukumnya sunnah. Sing ngarani bid'ah niku namung Imam Abu Hanifah tok. Ya, tapi prakteknya niki saat ini kan diwalik. Walaupun saya nggak mengajak wajib kunut, mboten lho nggih. Niku kembali ke jenengan masing-masing. Nggih. Terus agama niku saling menghormati ngoten mawon. Wong beda ngono ora gelem salat nang masjid Baitur Rahim niki nggih. Lah, Baitur Rahman, wah, kleru jeneng. Mendak imame ora padha, ora maca bismillah. Sitoke bismillah di rindikne. Benten lho nggih. Ora maca bismillah karo bismillah dirindikne niku benten. Nek sampai ora maca bismillah mboten sah. Tapi nek bismillah dirindikne niku tesih sah. Makanya jangan gampang-gampang ngancem imam kira maca bismillah. Kuwi dereng tentu, ditekoki sik. Diwaca dirindikne apa ora maca belas, ditekoki sik. Panjenengan tok langsung nang jaba obor-obor. Ojo salat kono cah. Ngene lah. Itu menebar nama fitnah. Lah, kembali lagi, Pak, gunane ngaji minimal nomor kalih niki walaupun lumayan, nggih. Saged memberi manfaat, boten memudaratkan. Ngaji seprono-seprene niki ajeng ben atine lembut apa ben atine atos? Nah, ben lembut kan. Lah, nek kita ngaji kok malah atine atos, dan ganti ustaz wae. Dan ganti jamaah pengajian kathah nggih. Umpamane beda itu masih bisa dirembuk. Nek kita kelasnya pada-pada jamaah ya wis meneng, pada menenge, penting salam nek ketemu ya monggo we ngamal iki, aku ngamal iki. Tapi nek kelasnya kados kula saged maca bahasa Arab ngeten iki nggih, kula jak diskusi, ayo buka kitabmu, kitab iki hadise piye, para ulama piye, lah itu bagus. Terus diskusi karo dicepakne lah roti karo teh ngeten iki kan nyampleng. Mboten usah ngeden-ngeden. Mau sing bener ngene-ngene. Ya. Yang terakhir niku wau sing nomor 3. Terhadap ilmu agama dia tidak bisa mengambil manfaat. Artinya apa? Dia sudah tidak peduli dengan ilmu agama. Ora tau gelem salat nang masjid, tapi karepe mengke nek mati disolatne teng masjid. Dikandani nggih nek sing dereng salat teng masjid. Dijak teng masjid. Nek dulure dhewe didendeni wae. Nek dulure dhewe, nek wong liya ampun, nek tersinggung ndak. Nek kakange dhewe, adine dhewe didendeni. Mas, nek ra salat teng masjid, nek wae ra salat mboten. Nggih. Salat di rumah masih boleh ya, salat di masjid. Sholat di rumah masih boleh, tapi yang afdal di masjid. Mas, nek ora salat blas, sampeyan aku ora nyolati kowe. Nah, diancam ngoten mawon. Lah kowe ora mati. Nah, lah kowe ora iya lah. Ya padha matine. Tapi sik-sikan sik sapa. Ngoten nggih? Mekaten ingkang kula sampaikan, mugi-mugi bermanfaat. Semoga dari apa yang kita baca ini semoga menjadi keberkahan bagi ilmu kita. Semoga Allah menjadikan ini sebagai pemberat timbangan amalan kita di yaumul hisab kelak. Semoga Allah menjaga negeri ini, semoga Allah ringankan saudara-saudara kita yang sekarang ditimpa musibah. Allahumma sholli ala Muhammad. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma firil muslimina muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat innaka sami'un qaribun mujibu da'wat. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladziina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladzina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'an wa rizqan thayyiban wa amalan mutaqabbalan. Rabbana hab lana minas solihin. Rabbana hab lana minas solihin. Rabbana hab lana minas solihin. Allahumma ja'alna muqimas salati wa dzurriyyati. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Allahumma ighfir lana wa li walidina warhamhuma kama rabbayana shighara. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wassalamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Mekaten mengkawi enten kurangi kula nyuwun pangapunten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.